Mbak Ina, alah-alah pinarak Cibeneng Mbak Ina. Penakmu sak bahagiamu. Lah aku ndek pengin yo bingung kok aku arep madhep nyanti mat. Kowe iki tuamu ne ibu-ibu kabeh. Oh ngaten. Kono piyai-piyai kene piyai-piyai. Aku trimo luwung madhep kae nyawang ngono. Rupane kanca-kancaku kae lho. Nyawang-nyawang rayan maling-maling. Lah iya. Ki maling-maling aguna. Yen kowe ngerti maling aguna to? Apa wi? Oh ngono. Ora nek sing urgen ki ora kae cuma no maling hatiku. Lah iya. Guyu sik, guyu sik. Keki yangku lho, Go. Takon guyu sing rada ambo sithik. Moh. Moh keki papahku aja kok sia-sia. Takon guyu kok ngomong moh kok malah kaya sapi. Moh. Ya, Mbak Ina. Nggih. Marak sowan wonten warga masyarakat Kuangen RT Gangsal RW Kali. Menika anggenipun Bapak Rustanto, Ibu Sukirah, kagungan kersa Bayangkari Kang Putri putranipun. Iki mantene kakung kok Bandung. Oh Bandung. Oh Bandung ya. Cedak ya. Heh. Cedak. Cedak kok telung kilan teko kok. Iki yo gak pati dong basane dhewe kok Mas. Iki rada semu-semu dicampur Indonesia. Yo kita iki jenenge campur sari dicampur Indonesia, Jawa yo sak penakmu sak bahagiamu. Iki yo ngucapke selamat buat pengantin berdua. Selamat buat temantin berdua, Mbak. Sapa mau Mas? Mbak Yayu. Mbak Yayu. Karo Mas Didi. Mas Didi. Didi, Fajar, ya semoga menjadi keluarga yang sakinah mawadah warohmah. Amin. Cepat dikaruniai momongan ya Mas. Ya, Insya Allah. Cewek cowok, yang penting soleh lan soleha. Iya, yang penting soleh soleha. Iya. Ben kaya bapak karo ibune. Kayen, akeh mersane manten kakung karo manten putri kaya aku dek mantenan pas ditemokke kae. Karo sopo? Eh? Karo sopo lemu mantenan? Karo turane kancaku kae lho. Itu ora. Iki lha yen aku ya ngomong terus terang ngono. Ya, selendro nem barang manut. Salendro. Salendro. Jenang kula kelali ojo lali analonae CBS CSB kok CBS iki ayo bendune kok bendune nek kono sak karepe ngono kok aku mau kan wis diomongi CSB live streaming ya Mas anu live streaming macet-macet kok Ali Ali iki monggo sinambi mirsani hiburan campursari. Campursari mungkin lanjut. Nah, menika dumugi Titi Laksono foto pangeston. Dumateng para sepuh, para sepuh, para tamu sedayanipun ingkang badhe nderek foto pangeston, kapsun enggal nyaket sangat jinging. Kari pahargian. Saya perlu paring doa lan pamuji dumateng temanten kalih lumantar foto pangeston menika. Foto pangeston kawitan saking keluarga ageng dari keluarga besar temanten putra. Semuanya saja silahkan mendekat di samping temanten berdua untuk memberikan doa restu yang berupa foto kenang-kenangan. Setelah selesai foto pangeston dari keluarga laki-laki, kalajengaken dumateng sedaya keluarga temanten putri. Lampahing foto pangestan menika badhe kapratisaken dening Ibu Pangandibusana kalian Mas Bambang CS. Matur suwun wekdal katur dumateng Mas MC Campursari. Nuwun. Nggih. Iki sulekula
aja dianggap sepele. Kula mboten melu amung ati. Dan sanggup deli nyawang nyawang sasi tok men kala ngowol tek ngowol yo enak lho iya yeah. Cacing ngesanmu melu ki pen yen dadi lara gelo sedih rinteng dalu rasanya yeah. Itu. Selamat ya Pak. Ya ini dari Bapak Sarip, ya di Ibu Awang. Mungkin nanti mau minta lagu apa Ibu, Bapak, oh. Apa aja? Oh semalam ya. Bapak Ibu sama rekan-rekan yang dari Bandung, dari Bapak-Bapak Bandung, rekan-rekan Bandung. Wah nengono karo nyawang. Eh. Siapa? Sak lagu terus soal artis. Yen Bali bejo kula. Ya. Langsung lagune apa? Kami jene mawon. Heh. Ali-ali. Nyagemo ali-aliku pamrihe. Mencolali marang aku. Senajan kula boten melu besok ngelingono lelabetku. Nyedak kok iki. Nyedak aku ngopo? Jogetmu iki kan ngene to. Plek ngono malah saya tambah ilang ngono. Rada rono ngerti tangane. Lah iya mak iki rada rada ado. Rada rono. Iya, manten iki. Wah, mama, engko bengi ndang gage-gage ya. Ya. Mbak Yayu. Iya, titit. Nek bengi ke sing putri kan nyawer 300. Napa nggih? Sing lanang 100 tok. Oh, omae ado. Pilihanku pripati rupa priye. Kondisi hatiku
Senendek iki kok. Alon-alon to. Kowe rasa kemrungsung. Mandek iki karo dirasake ngono lho. Lah, hooh. Alon-alon. Kaya ndek bengi kae lho, Pak. Modar we. Ayo mbok kapake. Iya to. Mbok kek iki ayo mbok sak ngene kita ayo. Jan kok pilihanku pribat biru. Pilihanku pribat biru. Suwun. Wis to. Wis no. Niki mengke Pak Edi ngersakaken podhangku ning diaturke. Mengke monggo dipelajengaken rumen Kang Mas Pambyawara.